Bapakku yang apa? Tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sangu aku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku akeh bayaramu lho. Beda Pak, bayaran. Lho beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngareng jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Dia ngakoni kula anak to nggih. Yo, Kudune yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene selo wis nek ora percaya takon ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tani apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak pangestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Disnatalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Heeh, kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan ndek wingi Pak. Heeh. Tahun wingi. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalangnya kene, cedek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Ya, ngono. nggih sering niki SMK niki sering Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres loh Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh Pak. Iya. Nggih, benten kali SMK ku Pak. SMK-mu. Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing dijajah. Lah kalau sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru. Lah kayak penjane Pak Lukman. Nggih, nggih sebentar lho, Pak. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman nggih benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang ndak sida sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngomong. Saged dicicil niki Oh. Salindri. Cicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Wah, kaya ngunta apel. Bisa awan sore. Kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA jadi ta, Nduk? Iya masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswa. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah. Silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya.
Ya. Napa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Wah sing halus e. Sing lah dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibajutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, kok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis tak dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya, utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa, Pak? Dari Sekarisa Decoration request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian, Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung Panci Dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi iki tumblek-blek ana kene Nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong Cabang Nimasuka nanggepi lola long ayo ta sambung rasa nanging wanci iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Ngah. WA nembe kecethit bangkekane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Mas Ruki matur nuwun uga
iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Wah, Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso ya nak baca nak tanono ingkang rupeda nanong nyuntak tresno senadyan mung serana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya ya sing gedhe Maksi harap gamelan Bali para kanca
Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak manggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Yap. Diaturi tindak panggung monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki Pak. Ya ah. Engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak manggung. Oh ngono ah. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya ah tandha tresna. Ah yo turut. Turut. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan Genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGR 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kalian Niken Salindri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Kok sik to? Oh sik arep nganti. Ayo, wis puas kok e. Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula mau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Nggih, sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah. Oh ngoten. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih, nggih. Pak nuwun berkah nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nah. Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng Ibu. rawuh. Nggih. Nggih. Napa lagu napa nduk niken mumpung Napa, siap. Bu? Ya. Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lha lintang asmara. Oh, Lintang Asmara. Nggih. Nggih. Badhe duet kalih Pak. Nggih, Kepala no. di Nggih, sekolah. Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan kenapa tuh Pak kesusu mawon Pak ya Allah. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten kok. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon nggih. Nggih.
mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sapa nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Ya. Oh, dalange mau Saking mriki, sekolah mriki. Nggih, nggih. Nggih. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji? niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane? Siswa favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, pumung wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lah karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Nggih, Ngoten. mawon. Nggih. Iya. Sampun, nggih. Bu, anggap kula siswane nggih, Bu, nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggah rene wani ora sapa mau jenenge ayo Dalange wau. ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo. Enten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Ha. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Setunggal namung siji Oh, setunggal. namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Wani ora mau nyanti bocahe. Lek wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, nggih penyemangat. Ya, wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan-lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia sambar karo pesawat terbang. Anak ora wani ora. Niki Ayo, lho, Pak. ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kalau Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Nggih. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo o. Oh, apa meneh kangkong. Heeh, Terus Purbo Cahyo, Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Jeluk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Anu sama apa yang nyapu Mas mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya dalang. Sekali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, njajal suluk titik-titik ae. ya, ya. Ayo, Suluk. suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no? Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang aku. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Lho, ai Pramudya. Pramudya. Ah. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ah, ya. Ayo. Apa
seluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lilo lamun kelangan ora keketon, trimo lamun kataman sesare, lagawana longso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa oneng SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya badan kok siap men nyawamu iki. Gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora tatak-atine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak. Heeh. Berusaha ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedaki digrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Nang gue. asmara. Siang pantara Kok fales to, ratri. Pak? Kok fales to? Ora aku. Nah, gitu. Siang pantara ratri mongap cipta pukulo. Tak wayang le. Nah, iki nggih kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem Disokang. Tapi swantene pon toto nggih, Pak. Nah, Mas. toto. Mas Bagus. apa, Mas? Dirli. Dirli. Iya. Apa-apane Dirli. Ya coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Ya. Lintang Asmara. Terus. Pantara ratri. Wah. Mung eling manis sing ati, setiaku bisa duweni marang Sang Hyasa Laksmi.
bagus. Bersama Niken Salidi. Ayo le, sing kendel le. Yo. Satu minggu. luar biasa, Cak Bagus. Wis duwe kendel, suaramu yo apik, semangat kamu belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang ku nek ditekuni tenan, mbuh anggeran wis ora kober leren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak boleh. Heeh, ya Cak Bagus, iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondowartoyo iki jenenge. Salah, iki jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah. Nggih. Heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main dadi. Maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Terus. Heeh, heeh. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya Cak Bagus. Semangat selalu. Pastinipun, Pak. Ya. Salam go Mas Akbar. Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Iya, adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Firly, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lewes dari dalang kondang aja lali nanggap Niken Salim. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Gondomono. Luar biasa nggih. Ya. Sudah saling teh karo para sinden-sinden. Ya Pak. Apa? Iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan Pak.
Ya, nduk selo ya nduk, tampil lagi nduk. Nah, iki. Sampai. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek kowe ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Mat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo Siti. Nek cakala mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine DKI jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti Pak, jeneng kuwi lho. Aku lo kondang renek jeneng kewane Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Iya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok nano yang apa kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Kok aku ora payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah, ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhep ini dulu kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho Pak. Oh iya. Sing kae ya wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik to ganti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyauri Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak, iya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora nek apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasan ya. Tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo, sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Lah warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak? Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah, sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa sama? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Oh yo, ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu Ken, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mampane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru Agung. Nggih, sugeng dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung ya. Iya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Ya. Yuk. Mas Agus. coba Ayang-ayang. dulu. Nah, coba ngeras. Astagfirullahaladzim, motoku Mas kurane. Tahu Mas Agus ya. Iya. Pira? Karewangi
Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contohnya jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas, sing handset Mas. Gugu. Hoi. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enak ya. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Oh, udah ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya sing iso bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Oke ya Mas, Mas Gugu, Mas Gugu. Halo, halo. Jaipong ae deh kayake. Mas Guru hae, Mas Guru hae, Mas Guru. Ya gak aku ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalnya Bu, masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Duh, gede dawa. Pak. Tema-tema ning asmara kuatna ati kangelo angkana kelalap tresna tatan kendhat saking cepe ayo tangane mendek bokonge ning mburi ngene bokonge ayo tendang pengen terkenal pora, pengen bayarane larang pora, ayo. Kok Hubungane. Tangane rada mundur. Bokonge jentit. Nah, mleding. Iki rada mendek. Yo. Tema-tema ning asmara kuatna ati kangelo angkana kelalap tresna tatan kendhat saking cepe munyer lare wangi papateni munyer nang suci kasarnya tali etaku seleramu nyapa mambu dah mambu. Lah ya sing prat mu sapa? Sampai tiba-tiba masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Soalnya enak dijaipong nih Mas. Iya. Guru. Ya, ayo coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Masih bersama Selu. Batang rasane Mas Joko bilang kenceng atau nur. Mas bagus. Ojo selek tresnan panceni tresno kuwi akeh pacoban.
sehat selalu, panjang umurnya, tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa apa? Bayaran. Ya. Kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya. Sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa wae. Sak jaluke. Kayak ono elep musik anyar gitu. Ya coba Pak, ya Allah. Terima kasih Nduk sik lho. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Mikir juga apa? Nduk Niken istirahat dulu ya, Iya Nduk. Pak. Oh, Niken kok nganti goro-goro. Wah, melu aku. Nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono.